Alhamdulillah Pak Cito sampun rawuh. Kyai nipun. Nggih, Bapak Yai menika sampun rawuh. Alhamdulillah. Monggo wedal kawula sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadratil muhtaromi, kepada yang terhormat tim pelaksana live streaming yang saya hormati, dan juga pemirsa semuanya YouTube di Manah Talent Project yang saya hormati. Pertama-tama marilah kita aturkan syukur nikmat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Adi mlengsi. Kursine ra dilunyu. Nggih, niki wau badhe dresi badhe wonten panjenengan. Kunci. Dene punapa saya dan sampean semuanya sudah diberikan kesehatan dan kesempatan. Karena apa? Karena banyak sekali kita punya kesempatan tapi juga tidak sehat, ora iso hadir, ora iso ndelok. Nggih. Sehat tok orang duwe kesempatan nggih mboten saged ningali. Mula alhamdulillah diparingi kesehatan. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Amin. Dan juga pada saat ini kita menjalankan ibadah puasa. Mugi-mugi lancar. Amin. Amin. Yang berikutnya salawat serta salam marilah tetap kita aturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Dene punapa ingkang kita hangrantu syafaatipun ing yaumul kiamah. Amin. Allahumma. Amin. Niki enten apa? Nyuwun sewu Pak Yai. Pripun nika ngapuntene sadherenge ngapuntene niki katimbalan panjenengan kersane maring tausiah. Oh nggih. Nggih. Nyuwun sewu Pak Yai, brengose anu kudu kecer. Kudu. Nggih niku brengose anu jenggote. Nggih. Kula teng mriki nderek ditepangke sepindah kula badhe maringi tausiah dumateng panjenengan sami. Kersanipun lab niki mboten semata-mata campur sari tok ning nggih wonten napa menika nggih menika nyuwun Pak Yai gelorat ben kok gelorat pripun lunyu iki kursi kok gak gantos kursi lintune diganti kursi. Oh ngaten kursi sing saged niku lho. Oh joglek-joglek niku nggih kursi goyang kursi disco kula niku termasuk kiai ingkang mboten pati kajen lho. Awit punapa mulai kula duki ngriki biasane kiai niki niki enten meja niki. Lho lho meja. Ya iki ngapunten Pak Yai. Wah gak singkat iki mau. Jejer-jejer anu cap cikil telu jejer-jejer. Cap kaki tiga Pak. Lho sponsor mboten nang. Oh iki live streaming sponsor. Kepotong jenengan. Ji ngapunten Pak Yai. Ning mboten napa-napa tujuan utama kula nggih menika ngaji memberikan penerangan dumateng ingkang peteng. Ingkang pertama Allahumma amin. Apa sing diamin? Ya apa sing diamin iki? Kula ngelengke dumateng panjenengan sami kedahipun poso. Poso menika nggih menika ngempet. Allahumma amin. Isine endi ta? Cerewet. Ning niku dikenali. Ya irene ajine blas. Sampeyan iki iki niki MC lho Pak. MC nyuwun sewu Pak. Mbok dipateni. Lho, diganti sing radi nom dadi menjual ngoten lho. Sing tase nggih niki tok. Anake iki tok. Sedaya padha nderek ngaji. Nggih. Niki kula undang. Ngaji sak niki menika nek alus-alus nggih mboten ditampa. Dadi ya kaya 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 kudu meksa ngaji sak niki. Nggih. Soale bocah sak niki napa terlalu mengikuti budaya asing sehingga melupakan dengan budaya sendiri. Budaya asing. Nggih. Nggih. Contonipun sak niki tutur kata wawancara omong-omongan jagongan karo koncone wis ilang. Karena apa? Karena dengan majunya teknologi. Napa? Teknologi. Napa niku? Wah, iki rado, sampean rado.
Nah, aku nerangno, wis sampean mencoba untuk mengerti meskipun goblok, nggih. Oh, ngaten berarti rada ngerti. Nggih, kados bapak niki. Niki asine nggih. Goblok. Oh, nggih. Nggih, kula paham, Pak. Nggih. Tekon timo. Duh, ya. Teknologi, Pak. Teknologi. Teknologi yang sepuh lalinan. Nggih, teknologi. Mula nak teng warung jenengan mboten sah gumun sakniki kok mboten nenten bal-balan poli dan kegiatan pemuda mergo kakean nang warung. Nge-game dolanan karo kancane ning ora takok-takokan. Cedak panggone ning ora tau tutur sapa. Kuwi jaman saiki, jaman edan. Ngono. Mula saking menika Allahumma. Amin. Lho, sing diamini iki lho apane? Ya gubut kok. Ngaten lho. Dadi pun jelas nggih nyaji kula. Dadi menawi enten napa pertanyaan-pertanyaan mumpung ketemu kali kula. Para anu para pamirsa sedaya, kok meneh wonten pitakenan sing jan mboten cetha. Ngapunten Pak. Sadereng pamirsa aku sik sing takon. Oh, monggo mboten apa-apa. Nggih, insyaallah. Pertanyaan kula kono ngatasi kok ora ketok. Pokoke jenengan takon napa mawon, masyaallah kula jawab. Ndak. Masyaallah. Insyaallah. Insyaallah. Ki kok gak beneran ketok. Gitu. Wong insyaallah kok masyaallah jenengan pripun to iki? Monggo. Napane? Lah nek jeng tanglet kok kita kok gak beres gak yakin berapa lho kok ora yakin wong enek iki ayo iki jin ya tak ngeten kula badhe tanglet ya kula menika sinten ya betun neh iki perung suwe urip nenten apa lho kowe dhewe kok mbok takokno takok sing berbobot maksudnya tentang keagamaan tentang religi oh takoke sing secara berbobot iki ya nyuwun sewu iki nggih. Wingi kan kalau direk bangun masjid. Yeah, lah ya pikwi. Niku kan dicor. Cor. Lah niku aduan kangge ngecor niku sing saya pinten. Pinten musa pinten. Kuwi njuku semen gresik ae lho. Dadi kacee sithik kacee 5000 apike kuwi kuwi kan anu to. Mun cewas anu sikile jenengan. 6000. Sikile jenengan. Lah kok yo ngono. Lah pripun to yo bedhe. Wong kiai kok ditakoki aduan cor. Lho tapi kan urusane karo masjid iki. Masyaallah. Enten apa iki? Mbok nggih sing berbobot. Misale poso niku sing batalne kok lho ngono poso sing kualitai ngono lho. Kualitai. Kualitas. Lah kula kinten iki nyuwun sewu kan masjid kan mesti enten urusane kalih agama. Ya ya ya. Lah kula wingi kula nderek bangun masjid. Tangkep niku cor-coran. Sing apik? Sing apik pinten musa pinten? Semene sak kilo. Terus pasire? Pasire 6 truk. Lah wis sesuai standar nasional. Standar nasional. Insyaallah dalam waktu rong minggu lah. Langsung bangunan remuk. Loh, pripun ta jenengan? Lah semene kurang. Kula damel tuntunan lho jenengan. Lah kok aku para reso mlaku mbok tuntun. Mas teh jenengan iki kula damel sebagai guru saya. Kene ae metu sekolah kok guru. Ngeten kula badhe tanglet. Niki kan ulane poso. Ya. Berarti mbok dereng bodo. Lho iya. Nggih bener ta? Iya. Lah sak derenge poso niku kan tasik tanggapan kula. Nggih. Lah tasik tanggapan niku alhamdulillah rame, Pak. Lah pas rame niku kula ansal dhuwit. Ngoten. Kowe gak lara. Teke kenapa? Kuwi lho apa? Lho, kula tasik jelas riyen, mangke nembe pertanyaan. Pertanyaan sing cetha ngono lho. Jenengan kesesah mawon, Cak. Wong kula badhe tangkep kok jenengan sik. Aku tak golek live streaming liyane. Sabar, sabar. Pun sami tutup live streaming liyane. Wis kursine lunyu. Lho lho lho. Ampun ngoten iki. Tak kongkong golek sing berbusa kok malah digolekno sing murah. Lah murah, murah. Murah, murah iki napa to iki? Wah berbusa mau. Oh iya. Nggih nggih nggih. Cerdas iki jenengan. Aku. Nggih nggih nggih. Niki ngaten lho iki. Aja cekli. Oh nggih. Keri kok. Ora mau krim. Niki ngaten iki. Niki kan kulane poso. Terus terang mawon kula nderek poso. Poso apik iki. Kula poso 30 dina iki. Iya no. Kalih bojo kula. Anak kula sing cilik nggih nderek poso iki. Apik kuwi. Lah sing cilik sing umur kalih taun nggih kula wari poso. Apik iki. Sedoyo keluarga kula poso iki. Terus masalahe opo? Nggih mboten ana masalah. Lah kok mbok takokno? Kowe kok tak pangandhasmu kok. Yo, yai kok emosi. Wis ora iso pertanyaan ora runtut blas. Ngeten lho. Kalau meneng ae ra takok ngene lho apik. Dene iki pertanyaan tenan saestu niki. Mulih lho aku nak ra. Ya ampun ngoten nggih mboten enten angkotan iki. Badhe dari sinten jenengan? Apa? Niki pertanyaan langsung jelas mawon nggih. Niki kan ulah napa niki? Wah. Loh, jek mutungan pripun Ramadan ngene kok. Eh, Pak Yai kon nesu. Niki kan ulane poso to iki? Iya. Niki ngapa? Menta muni akeh bancaan. Nggih, kala wingi mapak poso bancaan kathah iki. Ndas mendi to? Lah niki ndas kula. Ndas iki kucing to ki? Niki mus
mustaka. Kok omong tok? Mustaka. Apa pertanyaane? Tangan kula niki kan ulang poso, kula nderek siang. Ya. Lah, wong poso kan niku. Ah, kuwi ngene. Urung-urung iki dereng. Alah kowe engko tekan tindi, langsung tak jawab bae. Ya kemlancang ya iki. Ya ta. Miturut wis ana kitab Al-Qur'an kae ngonehake. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Ya nggih. Engkang artosipun menika dereng enten muni dalile pripun niki anu mbok anu to sing live streaming niki to niki napa niki nggih nggih niki engkang wonten nggih menika kitab Al-Qur'an sampun konekake auzubillahi minasyaitonir rajim engkang artosipun seah niku dalile mau pripun ora krungu artine kula gantos niki nyuwun sewu nggih amit ya amit nah auzubillahi min lan iki ya auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim engkang artosipun artose napa lha wong jenengan ngecakne kuwi ngecakne napa kok terus artosipun iki lho ngono wis Allahumma amin pun sami sedamel iki opo nek iki jenenge kaya iki kaya pundi cadok sebojak kok bingung tenang pak sampeane pemelok mbayari aku nek mosi aku bok lho engko bok yo tak bok ngono aku malah kaya ngramai kucing gering sing kucing gering sapa guru pun ngaten ngaten iki kula terus terang aja cekeli lho niki ngaten kan ulan poso ngapuntene nek ulan poso kan harus memenuhi berapa jam puasa iki 12 jam nggih hitung dhewe. Ya maksudnya sehari. Iya, dari mulai fajar sampai ya gitene wis ngerti. Ah iya, sampai maghrib. Itu misalkan saya puasa kok ndelalah pas ketika batal. Lho dereng. Puasa kok mangan. Dereng. Lah aku sing ape mbok angen-angen mbok takonae aku wis krungu kok. Ngono lho, kowe puasa kok mangan? Batal, ngombe batal. Lah gek kowe niat mangan ngono wis batal, kamu hanya mendapatkan lapar dan dahaga. Allahumma. Amin. Pun jelas nggih. Jelas. Pun kula. Iki dereng-dereng riyen tak senten pertanyaan malih. Ya cekli keri. Nggih. Niki kan ngeten to nggih. Kula nek takon. Yo ngetrayu pengen penjelasan. Lah terus jenengan open question. Ya ning wis tak tutup. Lho, nembe mutu-mutu kok terus ditutup to nggih. Pertanyaan sing terakhir. Niki kan poso. Pas terakhir iki apa nanti kowe? Peloro to piye? Aja ngono to nggih, kok guyu. Ya ora apa-apa. Aja bercanda. Jenes aku yayi iki. Piye? Niku kan pas beduk wong para wong bar niku kan adan to. Adan. Lah dilalah kula lali. Kula lali kula mangan nggih. Niku hukume pripun? Hukume ora apa-apa kuwi. Lah bar lali aku mangan, kula sereten kula terus ngombe iki. Ora apa-apa wong adan. Lho, mboten dereng-dereng magrib. Graji guruwu. Lah nyapa? Pertanyaanmu ora mutuk belas. Maksudnya ini niku tengah awan. Gagak wis ora. Lho, enten apa? Golek kowe jamak iki ganti ya, Le. Tapi yang ngene iki niku sing gagak kok elek iki. Ora iso elek jenenge sing sitok sing kuru rodokan ka lho. Sapa ta? Sing apik sing kowe iki nyeluk ki dodok ta. Sing komente ka lho celuk. Lho, nek komen digemuk golek iki. Apa iki? Tanggung jawab piye kowe iki? Tak jelaso. Komet tak kei serlok. Jire dibutak kiri jan. Maksudnya apa sih? Maksudnya gue tadi kira nah aku nak bayarin ini wis tau separuh dah orang di rame lah aja tukaran lho karena ngarepe kiai kok tukaran gitu ini kira kiai ratu kama betul gak ada unggah-unggah nih kiai omongan jenengan dikenahnya lho ini kiai sesepuh lho ini kira cara ini aku tak kok pesan kok ini gitu cara aku untuk tugas tak sebuah merjit ini oleh murah nah niki tolong dijawab ya udu togel ini di anak-anak merjit ini ku ini kelas lho gini mukanya halal apa haram? Orang bijak mengatakan. Lah iki mantep ya aku tenan iki ngalah mriki. Seneng aku iki gitu. Jenengan mriko, mriko. Lah iki tenan iki aku. Air beriak tanda tak dalam. Opo kuwi? Mriko sesuai dengan apa yang ditanyakan dari saudara Cito tadi. Nggih. Wong tombok togel kok disumbang nang masjid. Niku enten dua versi. Oh, oleh karo ora oleh. Oh. Sing oleh niku sumbange niku tombok itu kel niku sing mboten nak angsa. Allahumma amin. Pun jelas nggih kula wonten anu sedo kang pesan. Aku paham iki aku. Pun nggih. Ganjaran aku iki. Niki soalnya kula nyeramah wonten TP iki
al niko Bojonegoro ngetan Kanor, Kanor. Oh, teng Kanor. Niki nggih. Nyun sewu. Mari ceramah teng TPG. Nggih, nggih. Lho umume gak teng Temje to kok teng TPG nyapa iki? Anu sasaran kowe kaji cilik. Oh. Kersane napa kok cah cilik? Gampang dibeli duwi. Oh, ngono. Wis sewu nggih. Kok gak yakin ngene, Pak. Iki nyun sewu. Piye iki? Iki upama awake dhewe anu ting takokne nek tok gak beres piye. Lah iya, ketok piye iki ra cetok. Lah iya, nek terus iki. Wong omongane, omongane gak jelas. Jelas. Bapakmu paham ta, Mas? Paham. Wong cek, Bro. Sopo to? Lah kok nyelakne lu aku Mamet ya, Mas? Jenengan iki. Ngapunten iki. Kula ki ten lambune brangus kados komet e. Ora to. Jajal-jajal di ancem kendang. Kaya iya iki. Iya, apa? Kalek kok kalek komet. Lha wong nyak aku iki kiai. Nggih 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 nggih. Ya apa? Sana. Pak, Pak Diri. Ki mang dijenggot. Dari jenten di. Jenggote prakal. Lho kok gak sadar? Ya duka. Ndi? Lah wau jenenge nenten jenggote iki. Aku bar mangan seng. Oh. Iki kiai apa barang saya? Enek kiai aku percaya ora percaya aku. Wis ora percaya kula ketingali kalian jenengan. Wis ora mbok percayani apa? Mulai kait wiwitan pertama jenengan jelas. Nih ini kula mboten juntrut blas, mboten jurus. Dalil ya. Moro-moro wis paham? Lho sing dipahami iki apa? Wong jenengan jelas ora juntrut. Allahumma. Amin. Lho, kok mira anu terus ae. Iki ora cetok ketok iki. Pun kula apalke niku. Pun apalke napa? Sing masalah Allahumma. Amin. Jenengan kula Allahumma jenengan. Amin. Jaran. Iki koyo jasku. Iki jas kula. Lho nyapa kowe dek minder? Lho. Lho romo mangko iki. Cak komet. Lho, cek cek cak komet. Lho, lho. Nyun sewu. Jenengan sinten? Cak komet. Kok kan mulai kek. Saman gak ngerti. Nggih. Iki ngono supirku tak kongkon markero mobil. Lho kok malah rene? Berarti jenengan nyayine. Insyaallah. Masyaallah. Lha iki sapa? Ora tukang ojek kek mlete. Walah, lek kok mampir mobil malah rene makili aku. Jenengan kebacut tok kiai umume ya numpak Innova Grand Livina lho kono nggo dam truk. Aku nak mundur angel pun to jenengan niku. Sing kadi wibo kedhi ngoten lho. Supir kula ngeten iki. Oh nggih nggih. Wah, wow, tamat tiba ya. Nek balena jasku iki, jenggenku balena. Wis ra iso nek balena. Ra iso wis. Wis aja padha tukaran sing apik ayo ngrungokne tausiah. Nggih, okay, pangapunten ingkang ngatah Nyai. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten nyuwun sewu. Kok pantes niku kula wau nimbali yayine lah kok maringi ceramah mboten jurus to iki. Ngaten nggih. Nggih jelas kok napa sedaya pun jelas nggih. Lah kula mboten mireng kula tang dateng Jawi mriku tek. Keadaannya nggih rawapet dadi mboten midhangetaken. Nggih pangapuntene. Wau saestu niku ngomongane mboten jelas. Wong siti-siti mesti Allahumma amin ngoten. Wonten pertanyaan-pertanyaan sing kira-kira Pak Yai ngangaji mboten saged jawab. Nggih. Tolong jenengan tanglet kalih kula insyaallah tak jawab. Nggih, alhamdulillah.